Sugeng dalu. Ayo piyai iki aluse ngono ki lho Sa. Kuwi ditirokke omongan iki sugeng dalu, Pak. Aku ya wis sugeng dalu. Sugeng dalu. Ha iya. Maksude suarane sing alus sugeng dalu, Pak. Oh iya sugeng dalu, Pak. Mbok nek esuk ki ilatmu dikum jarang panas. Oh iya nek dikom iso alus. Iso lentur ngono lho, ora kasar growal-growal. Nek apa dikom lengo mampu wae ben pantat. Iya, njur disumet ora kobong cangkeme. Heeh. Pase sio-sio. Monggo Mbak Ayu. Mbok. Ki Mbak Elisa or karo Salaso. Ayo. Ki sindenku sing saka linemu ning pesisir. Iya. Yo Mbak. Ah, yo semangat. Yo. Sugeng dalu, dorong sabar sugeng dalune. Wonten dawuh pesena. Aku nek ndelok kowe omong ki malah kaya keselak rasane. Wae Jawa, caca. Iya, ya wis ben ngarang bahasane ngono kuwi. Iki eneng sing anu apa jenenge eneng sing nyuwun podang kuning. Oh, nggih niki wong nggih wonten pamundutan, Pak. Saka? Saking Pak Bambang Suparno. Transfer Pak Seno. Transfer? Nggih, transfer. Pak Seno katane lewat Pak Ranto. Coba ditiliki HP-ne. Tak cek tenan iki. Lumayan ya. Nyuwun lagu sing gayeng-gayeng. Gayeng-gayeng pokoke heboh. Iya. Oh iya, sapa? Pak Ranto. Oh, Pak Bambang nggih. Suparno. Sing sesuk nanggap tanggal piro ya laline aku nih. Oh nggih, matur sembah. Iki ora Dari ana. Jakarta salam buat semua warga Purworejo. Nggih, menika ugi wonten salam kagem para bapak-bapak pepadi Purworejo. Saka sapa? Saka Pak Kondang pengurus ketua umum pepadi Jakarta Pusat kono. Ya, diaturake ya, Mak. Salam kagem Ki Basuki lan kanca-kanca pengurus pepadi Purworejo. Matur sembah nuwun. Ya. Terus iki urung ana. Oh, durung ana ya dilet meneh. Engko nek durung tak takonke, Pak. Tenangno pikirmu, Pak. Mau cari arep transfer Pak Seno, nanti saya transfer Pak Seno. Oke. Nggih. Dorong mlebu, Pak. Hah? Iki aku ngomong iki lho via streaming. Dorong mlebu, Pak. Ya wis engko rak dikirim. Ya, sing penting podang kuning diaturake. Oh, injih, ngestok kagen dawuh. Gestok kaget jamu. Ya, ini ada yang jauh-jauh dari Sumatera Barat juga datang sini, Pak, nonton Ada? wayang. Iya, dari Terima Dharmasraya, kasih. ya. Ya, matur sembah nuwun. Karo ki sesuk kowe ora ngarep-arep duit ya. Oh iya, ora apa-apa, aku nek melu Paseno kijang. Pokoke becah gesang derek Paseno. Apa? Nah, bayaran rapopo aku, rapopo tenan. Ora pejah gesang ki mau apa? Becah gesang derek. Sinuwun Gusti Seno Nugroho. Wah, kaya ngumbulke ning ngembleke. Iya, ya ora apa-apa. Ya, Sah. Podang kuning diaturake. Ya. Barang ora Jawa asli ya wis kaya ngene iki omongane. Ya di ngapura jenenge manungsa. Kedunungan Indo lali-lali salah apes mati. Apa? Indo lali mati apes mati. Wong gaweane nirokke ngrungokke wayang kok ora jegos. Sing jeneng manusa kedunungan ina lali salah apes lan mati. Ya dawa banget to. Ya wis rasa dapalke. Ya. Ya. Lawi mesti nggo alibi ya. Pas eno lali to wingi rung dinehke aku jeneng menungso ki kedunungan. Nah mesti ngono nggo alasan terus. Aku yo genten. Nadyan wujud temong paksi agawe taline Wis kok Sa, iki lho lumantar. Sampun bener to aku ora salah to aku dikira ngapusi aku nih. Ora tenan. Bener ya? Sah to? 500.000 berhasil. Oh,
Transfer. Yo. Monggo tuku rokok lumayan. Sing tuku rokok sapa? Yo Paseno kuwi nggo Paseno kok. Iki kowe kok. Dinggo Paseno kuwi. Tulisane kagem Elisa Orkarus Ora, Alaso. aku wis ana dhewe. Oh, gene ngaku kowe, oh demit ki ora. Ya wis. Alus manis tur mrak ati Neno wis wenggon kula lono golek isi podang kuning Neno iba bunga hengatiku Neno nyanding bisa dadi tombo. ya mangga yuk. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Uyuran anggoleki sing tak sayang. Ora krasa
wonten dawuh malih. Sampun. Mandi. Wis gek linggo. Nggih. Ngrungokke suaramu malah. Ayo sembah nuwun wae kancane ora entuk duit kowe entuk transferan kok. Iya. Ya ora usah sewot kowe ya oleh to. Lah iki rak nggonamu sing ditransfer aku mau. Nggonamu. Oh, ngono. Peken. Oh iya. Peken aku jil ora wil. Nggih, matur suwun. Sapa sing pesen lotis? Ya ora apa-apa. Monggo diaturake. Iki sing pungkasan ya, Nak. Engko gek teruske critane ndak. Kokean li guyon. Ya, sing pungkasan pamundutan bajing loncat Mbak Ayu Purwalestari. Monggo diaturake. Ya. Jumeneng Mbak Ayu. Oh, sinden kok nyambi dodol wedang. Ya wis ben ora apa-apa. Alon ya. Gunung Galunggung. Ya. Diaturake. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Ayo piye iki aluse ngono ki lho, Sa. Kuwi ditirokke omongan iki sugeng dalu, Pak. Aku ya wis sugeng dalu. Sugeng dalu. Ha iya. Maksude suarane sing alus sugeng dalu, Pak. Oh iya sugeng dalu, Pak. Mbok nek esuk ki ilatmu dikum jarang panas. Oh iya nek dikom iso alus. Iso lentur ngono lho, ora kasar gruwal-gruwal. Nek apa dikom lengo mampu wae ben saya pantat yo. Iya, njur disumet kok ora kobong cangkeme. Heeh. Pasir sio-sio. Monggo Mbak Ayu. Yuk. Bajing loncat. Sekedap, Pak. Niki tesih dum-duman. Ya ora apa-apa ora. Gunung Galunggung kabungkur Gunung Semadang Katonjang Sunda rasa Jawa. Ha sing gentet. Sing genter ming. Delelulululu. Kula pundung. Pundung turisung kurulan suka. Mangga, ya bajing loncate diaturake no, ndak. Wektune selak blandang, ya yuk.
terus. Kowe senengane barengi, ora pengen nyuwara ae. Pun. Wis. Nggih. Bajing loncat. Bajing loncat. Aduh. Abdi
Nggih, ya. Wit Purwa Madya Wusana wis diaturake ya, Nak. Ya. Ya tutuke dhisik critane wayang. Mengko ndak kabes turun kelangan lacak, ya. Ora tekan nggone ndak malah ora prayoga. Ayo mak tak dherekake. Ayo nggih. Ladi Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna, ayo tak dherekke, Mak. Tan samar pamaring sukma. Sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup. Pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati Datan kausa madhep wonten gupit sanggar sarup. Nena gandha kecapur nalika semanten alindra ing Traju Tresna. Prabu Stija Bumana Kasura ngawi sangganing para wadyabala Traju Tresna pating bleber, pating colot ka tirta mludak kaning daratan. Ndanging Prawadyabala Kok sur tambur myang suling pepandhen dalutek miwa bandera kakandha warna-warna pindha Jaladhyana Sri Kawuryan ngantos ndadosaken kejut raosing manahipun ingkang paman nggir wonten menapa nadyan kula pun nyayah griwa cemadung dawuh Gusti kula ingkang sinuwun kepareng miji dhateng piswanipun para wadyabala Traju Tresna kula cemadung dawuh Grun kula cemadung dawuh Gusti kula cemadung dawuh wonten paridamel menapa lan badhe wonten dawuh menapa sinuwun Paman Pancanyana wonten timbalan rumangsa wis pepes bayu kang tap